Dherekaken kadang-kadang elektron campur sari ning Kesde Vita monggo Petaraman sirep tumunten Katiti Laksana semoga dulu. Nuwun kala nuwun wilujeng enjang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Rinengga sagung pakurmatan kunjuk panjenenganipun para pepundhen para pinisepuh ingkang satuhu pono ing pamawas lebeng pitutur kiblat ing panembah ingkang pantes pinundi pundi saha kinabekten para priyagung daraing nata para pangemban ing praja satriya ning nagari ingkang mangka pandam tumrap kawula dasih ingkang satu berbudi bangsana para kadang baraya wirawiyata Baraya Wiratamtama ingkang mersudi ing reh kridaning budaya miyang karya. Linanggung kunjukan ngarsanipun saya belajar piyinipun Bapak Purnomo Sen Ibu Purtini ingkang winantu saking kabagyan. Saha para tamu para pinilenggah kakung semawana putri ingkang satuhu dahat kalingga murdaning akrami. Kanthi linambaran trap silaning budi saha ngaturaken sewagunging pangaksama mugi pinaringna kawula hambuka iwaraning suka wenganing wicara dwaraning kondhonut prada pawit saking paringipun ingkang hamengku gati kawula kapitedan sinaraya parikedah hanjajri mongko pangembating hati cara kinen mratitisaken murih ranca ing pahargyan pawihan prasaja wonten kalenggahan rahina samangke. Nanging sepados purwa madya wasana manggih rahayu wilujeng langgeng rumiyin sareng-sareng moga kala dherekaken ngucapaken asta mangklungaken jangga nuwun pangarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa inggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng-paring rahmat nikmat gumelaring alam gesang katitik kasugengan saha kabakas warasan kasarira kawula dalasan yang sami saengga enjang menika saged rawuh kembal manunggal hanjenengi sapareng berkah pangestu lijeng kunjuk saha belajar kaya kepareng biwado kang putra temanten kekalih mugi manggih yuna basuki wiwit purwa madya hingga wusana tan kantun sholawat dalah salam yaktos namung kangge Allah Subhanahu wa taala mugi katetepaken dumateng junjungan kita panutan kita nggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki menika nabi pungkasanipun jaman. Ingkang kita derek tak lampahipun saenging ajeng-ajeng washafatipun mangke wonten ing dinten piwales. Ibu bapak, para tamu kakung putri ingkang kinurmatan. Lampahing pahargyan ginelak kapurwakan tinarboganing hati cara. Tumunten ing kalih bijilipun putra temanten putri saking sasana tepas ingkang manjing wonten sasana mayang ngarum. Sawetawis kadheraken Putri Damas Manggoluyuda sakembaran kene kepareng hangaturaken boga jenar sekul pinajang saha unjukan tirta wening ingkang sampun kepareng manjing wonten ing gelas kencana satata kinarya sowan wonten ngarsanipun Bapak Purnomo sekalian Ibu
Sawuhnya kepareng pambedoling Sekar Kalpataru Dewa Daru Jawa Daru ingkang katindakaken kadang panggala yudha sakembaran. Sawuhnya kepareng kabedol kakani manjing wonten palermanipun putra tematen Kakung. Sawuhnya mangke dumugi wahyaning mangsa kala. Dewa putra manten kakani manjing wonten ing sasana drenggo upacara panggih tumunten KTT laksana. Para dene para kadang ingkang kepareng nawung ridho wonten kalenggahan rahina samangki maos widya suci Al-Qur'an piniji pepundhen kula Raka Mas Arifin mapak besan katindakaken pepundhen kula Bapak Gobur sen Ibu Rukini pasrah panggulawentah katindakaken Sang Duta Saraya saking kadang besan pasrah boten sampurna menawi boten katampi piniji minangka dados dutane gati nampi pasrah ugi ngaturaken pambagyan Basuki kunjuk sagung pratamu lumantar pepundhen kula Mbah Lurah Sunanto. Para dene paringgihan menika mangke dereng kepareng paripurna sedherek mangke pinaringan wasana astungkara doa lumantar pepundhen kula Raka Mas Arifin. Watawis bekaten para kadang megaran taman hati joring yang ginelar wonten bahagian rahina samangki ing wasana sugeng lenggah kanthi mardo mardekaning manah ngrantu tumapa ing gati bahagian ingkang dereng kepareng KTT laksana. Nuwun nuwun nuwun. Wonten KTT laksana wonten sasmita pasrah sawung tumunten badhe katuraken ngaten pramila nyemanggaken kunjuk kadang-kadang sawung minangka duta sara sing bijinipun kadang besan Bapak Usrek Ibu Ari ingkang saking Banjaran Sari sasana kepareng katur sawetahipun semoga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi ista'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Dumateng para pepundhen, para sesepuh, para bini sepuh ingkang pantes pinuti, dumateng purna karya labet praja para santana warga saking Bapak Sohibul Welbet ingkang pantes kinurmatan, para bini lenggah kakung putri kadang werda muda taruna lan dumateng grup seni elektron ingkang bagya mulya. Amit pasang palimatabik ilo-ilo dina sinabetna ing ilo duni tinebehna tulak sarik dumawang tawang tuwang. Mugi linepoto saking siku dendane Gusti Allah ingkang Maha Kawasa. Kalilanana kula matur kanthi ngadeg wonten ngarsa panjenengan sadaya saperlu ngampil kamardikan panjenengan ingkang katamben wawan pangandikan. Karana ing kalenggan punika kawula piniji ngemban wuwus dados duta saraya mewah cundaka sulih salira saking bapa pisan sekalian. Namung saderengipun kula matur punapa ingkang badhe kaaturaken wonten mriki kawula nderek pirsa rumiyin nggih Pak. Punapa leres ngriki dalengipun Bapak Purnomo
Purtini dusun Kedung Prau desa Kedung Prau Pak. Apabila leres kawula sak kanca karaya-raya wonten sak ngandhaping Tarupagung pinangka sesulih utawi talangipun atur saking panjenenganipun Bapa Usrek dalah Ibu Kari saking dusun Banjar Brendil desa Banjaran Sari Pak. Sepindah katur hangaturaken salam taklim katur kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Pur lan Bu Pur sak keluarga khususipun sumrambah para pinenggah sedaya kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaping kalipun kawula kapatah hamasraken sawung seta, sawung pethak manca warna punapa katampi nggih, Pak. Babilitipun tampi sawung kawula aturaken sedaya namung kangge hangestreni dauping temanten kekalih. Kaping kalipun kangge nglampahi adat Widi Widono ingkang sampun lumampah ing tlatah kampung dusun Banjar desa Banjaran Sari Pak. Kaping tiganipun kangge njangkepi praboting temanten kalih. Lan mugi-mugi temanten kalih punika kabektaken sawung ingkang mawarna wurni rupinipun manggih ana rahayu rahayu widodo kalih sing sampika Pak. Ingkang salajengipun saderengipun temanten kalih kapanggihaken wonten ing sak ngandhaping Tarupagung inggilipun garus pasang lan kaapit dening pisang kembar kaombyong cindil wilis sinom parijoto mbok bilih kula saha para kanca ngersakaken wekdal saha sawungipun kangge langen beksan sauktawis punapa kaparengaken Pak. Kepareng mbok bilih dipun parengaken mbok bilih wonten kalepatan lan kirang sopanipun anggenipun langen kawula sak kanca nyuwun pangapunten ingkang sak kata-katipun. Jalaran punapa kawula sak kanca punika sanes ahli seni lan ugi sanes ahli joget Pak. Pramila dumateng Bapak Pur lan Pak Bupur lan Pak Pur sudi paring pangapura dumateng kawula sak kanca. Mekaten semanten atur kula kawula pinangka sulih sarya saking Bapak pisan menawi wonten gonyak ganyuking wicara kirangi suba sita ingkang singlar ing reh tata krama mimah kasusilan mugi para tamu sedaya hanglukbirna pangsama ingkang agung. Ing wasana billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napa niki gendingi umpang petuk Devita ya. Lah iki sindene ya Nederland saka Londo. Nederland. Ayo mangga nang diaturke setunggal lagun ing sekawit niku wedal pangki sampun bucek. Kepareng setunggal lagun ayo diaturke nderek Devita monggo. Yo wis pepeling manut. J siap Bapak pepelingipun.
salat sayekti ngedoke tindak mungkar magrib lan nisa cangkepe Pripun? perahu layar. Nggih. Ya, mangga perahu layar. Yo. Banyune segara perahu layar ayo sak gending kas. Nah, pisan kas bae. Ya mangga. Lepat diagung pangsomo kunjuk kadang-kadang sambung ing karana wedal pagi sampun kepareng bujeng daya kepareng beksan kasigek sawetawis. Watawis kunjuk para kadang upacara mijil tumunten katiti laksana ndherekaken monggo pepunden kula Bapak Purnomo Seni Bu Purtini kepareng manjing wonten panti busana. Monggo Pak Pur, Bu Pur
kepareng manjing wonten Pati Busana sawetawis upacara mijil tumunten badhe KTT laksana watawis. Monggo Pak Pur Bupur kepareng manjing wonten Pati Busana sawetawis upacara mijil kepareng atur. Aduh sayang jebulem blenjani janji ora maton eman wong ayuro pane capetan bisa dianggepi aku meni besok yen ketemu duh biyung bang wayang apa iki leng-lenging driya mangu Gusti Sonya Binarung suwantinipun kadang pradonga hangrangin Binarung suwantinipun kadang pradonga hangrangin hambabar ketawang mijil wigaring tiyas Nulyana kondo arum kadya ping samirana mondo lah punika tejane risang pinanganten putri ingkang susile Nini Dewi Uswatun Hasanah Binayang kari saking Sasana tepas wangi Sasana wis ngarani tepas wangi aranipun panggenan Kakani manjing wonten Sasana Mayang Ngarum Temanten putri hangagem busana muslimah ingkang sarwiyatna angimbo busaneng aja putri Pating galebyar pating pancurat lamun kasorot sunaring pandam gurung kang regani Sasanadi Panyayah Kartika asili pernah ke Gelung Malang rinengga oncen-oncening Sekar Melati ngagem cunduk mentul cacah pitu ingkang tansah hebah yen kinarya lumampah pasemoning raos pindha wong ayu kang ngawe marang wong bagus minggah wonten sitinggil kang binata rata putra manten Kakanthi Rama dalasaning kang ibu watawis Prapteng ugan ingkang pinuju
putra temanten segul lenggah anggono raras wonten kursi gading kang sinungging neng jroning penggalih ning jroning manah pemintun nugrahaning Gusti Kang Maha Kawasa mugi lampaira sang binagus putra temanten kakung estu kalisa ing nurbendo tan manggih pringgo bayaring warga estu lulus ahari kemanjing wonten sasana rinengku sinega kang lumaksana gandya kang sinarita sawetawis lumaksana manjing wonten sasana mayang arum putri Domasa kembaran kembar busanane kembar piyateke sanadyan tasih timur sampun katon mancorong tejane ing benjang badhe dados manodya kang pinilih wonten sadéngah wedal lan panggenan bila kebareng hanganti awujudipun bogo jenar segul pinajang sedaya kinaro syarat sarana jangkeping Kabangipun putri temanten ingkang ginelar sinengker wonten laladan kedung prau. Purna minyak kepareng hangaturaken awujudipun bogo jenar. Tumunten gantos pakaryan hanampi awujudipun sekar mayang sakembaran. Ingkang sawetawis kinarya pangapit kiwa lantengen putri temanten wonten salebetipun upacara panggih. Sidiga kang lumaksana gandya kang sinarita padahal pasiran manjing wonten ing sasana ing sekawit daya-daya kadang manggala yuda sakembaran kirang sowan pangayun wonten ngarsanipun Bapa Purnama Sani Bapardini ini kepareng hanganti awujudipun tirta wening ingkang sampun kepareng manjing wonten ing gelas kencana sedaya kinaro syarat sarana jangkepi upacara bargian wonten ing kalenggahan rahina samanggi purna inggih kepareng hangaturaken awujudipun unjukan tirta wening tumunten hambedol sekar kalpataru dewa daru jaya daru sawise kepareng kabedol kakani manjing wonten palermanipun putra temanten kakung sawise mangke dumugi wahyaning mangsa kala dedeku temanten kakani manjing wonten sasana renggo upacara panggih tumunten katiti laksana tawis. Kinarabak budaya yuwarnan nira solahira winggit lir hapsari sang Narapati sari-sari lir mindo dari winulun widagdo hangan rasikarya sakebiyarwas paripurna wijinipun putra temanten putri ingkang sawetawis katindakaken ibu juru pakerga busana ingkang wijil saking Wahid Wedding Organizer ingkang saking laladan Patsing ingkang wedal menika pinitaya minangka juru paes. Watawis nyemanggaken kunjuk panekaring putra temanten kakung pangombyong temanten kakung terus saking panjenenganipun Bapak Srek Ibu Hari daya putra temanten kakani manjing wonten sasana ringgo upacara panggih tumunten katiti laksana tindak ira
wonten manten kita manjing wonten sasana rene nggo Lamunta Cinandra pindha Mahesa kang ginerek candrané lumaksana semoga. Monggo kunjupan kareng putra temanten kagung pangombyong temanten kagung pandherek temanten kagung daya kebareng piyat sangsana lenggaman jeng wonten sasana renggo saking katebian katon dampyak wonten cahya mantra sak sedolanang wujude ilang cahya babar sejatine putra temanten kagung Dimas Bagus Amimpong lumaksana kadharaken dinarembya kadang Wandawa kadang pandherek ingkang sawetawis lumaksana saking dalem Banjaran Sari. Tindak nyo lenggah-lenggah pindha simolupa riyak gajah kuling. Molat nganan, molat miring sepuh angumun. Molat endahe sasana kang regani wonten bali wis manipun Bapa Purnama Sen Ibu Murtini. Laju lampahira kang putra manten. Siku nyaket wonten sasana renggo lumebet wonten sasana bahagian. Paradine jeneng sasana tawe ingkang rawuh. Sampun kebak berhablabar kebake jeneng sasana pindha handoyong doyong pacak sijining pandhapi laju lampahira putra manten monggo sawetawis monggo Mas manten sinige kang lemaksana sinige kang paring kawi sinige kang kebugira ngespreni dawuhipun putra temanten Bapak Ibu kadharaken kanthi sarana jumeneng parandene dawuhipun putra temanten Lamunta Cinandra pindha srokal candrané Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika
sawetawis Bapak Ibu kadharaken lenggah mekaten senaosa swasana kentar-kentar kados makaten parandene kepireng kodhoke sami ngorek sawetawis. Wus dumugi wahyaning mangsa kala dumaming kudrat. Wus dumugi wahyaning mangsa kala dumaming pepesnen. Ana titahing Gusti kang arupi jalulan pawistri. Bangkit manunggal raos arsa hangancik tataraning bebrayan agung. Sang Joko miwah sang Kenya nunggal krekat nunggal niat nunggal sedya. Keparingipun arsa lelayaran wonten samudraning pagesangan enggal. Ngopat diredaning Gusti ingkang Maha Kawasa jenenipun gesang kedamala krami. Mugi pikantuk kanugrahaning Gusti ingkang agung. Ingkang satemah tinemu ayem tentrem wiwit donya prapting delahan. Mugi pikantuk gesang ingkang kleresan, pikantuk gesang ingkang kamulyan. Saengga saged mujudaken keluarga ingkang saestu sakinah mawaddah lan warahmah. Sedekapan sindur ingkang hawane gula klapa tinuntun-tuntun ing reh kautaman kinten manjing wonten sasana renengga. Sawetawis gula katampen Sang Resi laras maya kangge jawantah. Sapunika rawuh panten kakung lan putri ler sabat ingsun dumuling hangulati
Alhamdulillah kunjuk wonten pangayunanipun Gusti ingkang Maha Kawasa nenggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng kula mentahaken berkah. Katur kunjuk wonten ngarsanipun Sohibul Hajat ugi kadang pisan sutresna. Dawuhipun putra temanten kalis ing rubedonir ing sambikala. Ingkang samangke putra temanten sampun kepareng jajar sumandhing wonten kursi gading kang sinungging. Senang luhur wimbaning raja sedina ratu sedalu. Anggenipun upadi ridhaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Wekawis pikantuk donga pangestu para tamu, mugi-mugi putra temanten kekalih estu nggih kepareng nambut silane akrami ilem wonten samudraning pagesangan enggal. Pikantuk kaberkahan estu saged mangun bali wisma kanthi sakinah, mawaddah lan warahmah. Amin. Allahumma amin. Jroning batos pinjinipun Bapak Purnomo Janibu dereng suka ing karana wonten ing sisih kilen motase wonten kursi kalih ingkang gotang yektos kangge lenggahipun kadang pisan sutresna pinjinipun Bapak Usrek Ibu Ari ingkang tasih kepareng malerem wonten ing panti busana piniji mapak pisan kunjuk pupundian kula Bapak Ngofur Sanibu Rukini kepareng samapta sawiga mangke Pak Ngubur sekalian nyuwun jawat asta rumiyin wonten ngarsanipun Pak Pur saha Bubur ing watawis lembah Mjan Sami tebih wonten laladan Banjaran Sari. Tindakira kadang kula werda Raka Mas Ngubur sekalian Ibu Rukini monggo pun derekaken sawetawis Devita Budaya mangayun semoga Pangapunten Mas Gofur panjenengan ingkang wingking derek sing dipapak to ya. Nah, derek sing dipapak. Lumaksana pepunden kula kadang kula werdha panjenenganipun Bapak Ngofur san Ibu Rukini anggenipun nyowanaken kadang besan sutresna sule sarya saking panjenenganipun Bapak Usrek san Ibu Ari ingkang wijil saking laladan Banjaran Sari tembuk ing Pandulu Caturnetra sigra kumlawi astane Ajawat Asta kinarya ngraketaken anggenipun sami kekadangan. Sawuhnya pekaten kadheraken monggo lenggah satata wonten palengganiro ingkang sampun kepareng kasamaptaken. Parandene kunjuk kadang kula Mas Ngobur sekalian Ibu Rukini jawat asta rumiyin maju mangke kadheraken foto. Sak samunipun foto kepareng kadheraken monggo manjing wonten ing sasana ing sekawit. Ibu bapak para tamu kakung putri ingkang sandu kinurmatan
Potawis sasmito katampi ing karono menika wonten pambeng saking kadang besan arah dina kene apik ngeten Mbah Lurah. Dina kene apik ya ngoten niku. Dadi ya bareng-bareng barang. Nggih, nika kasuwun pasrah rumiyin tumunten badhe kate dilaksana mekaten. Parandene mangke sak paripurnanipun pasrah katemben kewala upacara krobongan. Piniji ngaturaken pasrah saking Duta Saraya kadang besan pinjinipun Bapak Usrek Ibu Hari pepunden kula Bobo Haji Sunardi. Kebareng sasana swasana katur sawetahipun. Semoga Jon sewu Bapak Ibu tamu undangan pilenggah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala rabbi shrali sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai, ustad, ustadzah, para haji, para hajah, tuh ingkang kawula bekteni dumateng para penisepuh, sesepuh, aji sepuh, langkung-langkung penisepuh ingkang mijil saking laladan dusun Kedung Prau, desa Kedung Prau ingkang kula hormati. Dumateng Bapak Ibu tamu undangan pilenggah sedaya ugi ingkang bagya mulya. Langkung-langkung kunjuk sahibul bait nuwun inggih Bapak Purnomo dalah Ibu Puryani nggih. Nggih ingkang kawula hormati. Saderengipun kawula matur wonten ngarsa jenengan sami monggo. Ing siang kalenggan punika kita dherekaken ngunjukaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Pilih napa estu kita sami tasih pinaringan limpahan rahmat, nikmat, taufik, hidayah serta inayah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala sehingga estu saged derek mangayu bagya bersilaturahim, bersilaturahmi derek angestreni ugi hanjenengi wontenipun pahargyan dawuhipun temanten kekalih wonten dalemipun Bapak Purnomo sanibit Ibu wonten pidalem Kedung Prau Kecamatan Padas Kabupaten Ngawi ngriki kita sami pinanggih kanthi kawontenan sehat walafiat rahayu wilujeng selamat mboten wonten alangan satunggal punapa. Allahumma amin. Nikmat saking Gusti Allah punika nikmat ingkang kathah, nikmat kesempatan, nikmat iman, nikmat kesehatan. Monggo kita syukuri sareng-sareng kanthi ikhrar bilisan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat salam kita waos ingkang kathah kita unjukaken dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuwun inggih salah satunggalipun nabi ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun, pitulunganipun wiwit wonten donya ngantos benjang wonten yaumul kiamah. Allahumma amin. Bapak Ibu tamu undangan pilenggah ingkang kula hormati, lepanipun pangapunten kawula kumaha wonten matur wonten ngarsa panjenengan sami boten sanes kawula piniji haminangkani sesulih atur utawi mewakili keluarga besar saking panjenenganipun Bapak Partorjo saribit Ibu Ari ingkang mijil saking dusun Banjar 1 desa Banjaran Sari Kecamatan Padas ugi wilayah Tataran Kalih Kabupaten Ngawi. Ingkang sepisan Bapak Partorjo saribit Ibu ngaturaken salam taklim kunjuk panjenenganipun sahibul bait nuwun inggih Bapak Purnomo saribit Ibu ugi sagutra sakula wangsa keluarga besar wonten Kedung Prau ugi tamu undangan pilenggah sedaya kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kawilujengan keselamatan kabagas kawarasan samudayanipun tansah tumuju tumanduk dhateng kula panjenengan sami lan insyaallah
kita sami pinanggih kanthi kawontenan rahayu wilujeng slamet boten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin. Ingkang nomor kalih mboten sanes kawula karaya-raya sowan ngabiyantara tebih saking dusun Banjar 1 Desa Banjaransari Kecamatan Padas ugi wilayah Tataran Kalingawi mboten sanes kawula kinen hamasrahaken nggih menika Sekar Jepaka Mulya sasele wujudipun nuwun inggih temanten kakung nggih menika Bagus Karimin utawi Mas Amin Pong ingkang alhamdulillah kala wau sampun kasembadan kalaksanan nggih menika kadhawuhaken ngleksanani tata cara adat Widiwidana ingkang tasih lumampah wonten aladan Desa Gedung Prau Kecamatan Padas Kabupaten Ngawi kirang langkung jam 12 kala wau kalian Diah Ayu uswatun kasana. Alhamdulillah saged kalampahan kasembadan kanthi rahayu wijung slamet sedaya kala wau kanthi hidayah barokah sauritanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Pranila kanthi menika mulai kalenggan menika temanten kakung Mas Karimin utawi Mas Amin Pong sawetahipun kawula pasrahaken panggulawenthah kunjuk keluarga besar Bapak Purnomo adalah ibu ugi sanak sederek tangga tepalih ing laladan Desa Gedung Prau Kecamatan Padas Kabupaten Ngawi. Lan mugi-mugi estu Mas Amin Pong menika utawi Mas Karimin sageta migunani lan khususipun temanten kekalih menika sageta migunani khususipun dhumateng keluarga besar Bapak Purnomo lan keluarga besar saking Bapak Partorjo Mbah Ari lan semprambahipun sanak sederek lumebaripun tangga tepalih masyarakat Bebrayan Agung wonten laladan Desa Gedung Prau Kecamatan Padas Kabupaten Ngawi. Allahumma amin. Ingkang nomor kalihipun ugi kawula ingkang karaya-raya kinen nyuwunaken temanten menika estu ing siang kelenggan punika lepat nyuwun pangapunten Pak Pur menika mboten dipun kanteni punapa-punapa. Warga saking Banjaransari sederek kuwatah sami nderekaken menika sanak sederek tangga tepalih sedaya pangapunten ingkang kathah mboten dipun kanteni punapa-punapa. Mas Picis Raja Brono lan ubo rapi ingkang jangkep nanging keparangipun Bapak Partorjo adalah Ibu Ari namung dipun paringi pandonga nyuwun dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi temanten kekalih Mas Amin Pong kalian adik uswatun kasana anggenipun jejodohan menika estu dados jodoh ingkang dipun ridhoni Gusti Allah dados jodoh ingkang barokah ing pangajap estu saged nuwuhaken keluarga ingkang ayem lan tentrem keluarga ingkang bahagia lahir dan batinnya bahagia dunia akhirat keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Bapak Ibu tamu undangan pilenggah ingkang kula hormati ingkang salajengipun amanah saking keluarga Bapak Partorjo Ibu Ari kunjuk panjenenganipun Bapak Besan nggih Mas Purnomo saribit Ibu keparenga benjang dinten Kemis Pon nggih, Kemis Pon tanggal gangsal menika mangke temanten saribit keparenga nyuwunaken sowan silaturahmi wonten pidalem di dusun Banjar 1 Desa Banjaransari. Insyaallah wonten Banjaransari mangke badhe dipun wontenaken nggih menika pawiyahan Boyong Basuki utawi ngunduh temanten kekalih. Kirang langkungipun antawis jam 12 Pak Pur nggih. Insyaallah mangke sampun dumugi wonten Banjaransari. Enten menika piweling saking utawi amanah saking Besan utawi Bapak Partorjo saribit Ibu Ari. Bapak Ibu tamu undangan pilenggah ingkang kula hormati ingkang salajengipun khususipun Bapak Purnomo saribit Ibu estu kawula mewakili sedaya penderek temanten kakung ingkang mijil saking Banjaransari kuwatah sanget ingkang sami sowan silaturahmi pranila kanthi menika kawula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dhateng panjenengan mugi-mugi amal sae panjenengan nggih menika ingkang tujuaken dhateng kula lan sedaya sanak sederek saking Banjaransari insyaallah nampi piwales ingkang kuwatah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ingkang salajengipun mbok bilih mangke pawiwahan sampun paripurna kula ugi mewakili sedaya sanak sederek warga saking Banjaransari mangke nyuwun pamit nyuwun berkah doa restu mugi-mugi suwang-suwang lumampahipun konturipun sedaya sederek saking Banjaransari mangke mbok bilih sampun paripurna nggih menika saged pinaringan rahayu wilujeng slamet mboten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin. Lang saking kawula pribadi nyuwun pangapunten Pak Pur mboten saged nenggani ngantos paripurna awit lepan nyuwun pangapunten dados menika wonten sarengenipun setunggal RT dados jamaah kula nggih niki mantu kula nggih awrat anggen kula bagi wekdal marina
sing teng mriki nggih saged kasebatan, teng mriku nggih saged kasambatan. Pareno menika mboten ngirangi hikmat utawi barokahipun anggenipun temandan ingkang bahkan mugi-mugi temanan kalih Mas Men kalih Mbak Uswatun Kasana kula mewakili sedaya teman-teman keluarga Banjaran Sari mengucapkan selamat menempuh hidup baru datang Mas Menpong kalian Mbak Uswatun Kasana. Semoga panjenengan dalam mengarungi kehidupan Samudra Agung, bebrayan agung selalu mendapat hidayah, barokah dan ridho dari Allah Subhanahu wa taala sehingga dapat menjadikan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Allahumma amin. Sekap semantan yang matur kirang langkung nyuwun pangapunten. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wijang wijine wicara kaduk luluh akrarapono sabdo pangandika pasrah ingkang sampun kepareng katuraken kunjuk Sang Duta Saraya saking kadang pisan seterusnya.